Ing ngarsa panjenengan para sesepuh pinisepuh ingkang sato pinektenan sarata ingkang sinayutan dening para bebrayan. Sagung tamu kakung sarata putri ingkang satuhu luhuring budi. Pahargyan wisud dan penganten kawenggu pinekten Bapa Sunarata dala Ibu Saminem. Pidalem padhekahan kauman karenganyar. Lampahing tata cara upacara pargian wisud dan penganten ing siang kalenggan nedya kapurwakan. Selajengipun kula pun margono prastio. Jejer minangka pambiwara arsa maosaken menggah pratelan urutaning tata cara upacara pargian ing siang kalenggan. Mrihsang pinahargya manggih kayuwanan. Genyo nambu talining katresnan jati. Sumangga sesarengan tansah tumadah nugrahaning Gusti Kang Murba Titah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsuding reh budaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Kawilujengan kantor mansosih nugraning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi tansah sumanding dumateng panjenengan sedaya lesan kula. Ing ngarsa panjenengan para sesepuh pinisepuh ingkang satu binektenan. Sarada ingkang suniutan dening para bebrayan. Sagung tamu kakung sarata putri ingkang winantu ing pakurmatan. Langkung-langkung dumateng bawruh minuman padhekahan kauman nang Sri Kebak Kramat Karanganyar. Ingkang tansah winengku ing karahayon. Pinurwakan muji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Kang Maha Luhur. Inggih awit nugraha ingkang sampun kapatedhaken satemah hamba bar swasana tentrem. Lahir terusing patos. Estu mugi saged tondayani purwa madya ngantos tundon purnani kanthi paregian. Kawenggu binten Bapa Sunarata dala Ibu Saminem ing siang kalenggahan. Sinawu ngraos sukering ayun. Tumuli kepareng badhe kula waosaken megah pratelan urutaning tata cara upacara paregian wisudan dhumateng penganten naring ayu Trinoro Janah. Ingkang sepoto sinatu krami kalian Bagus Agus Suparjianto. Menggah tata cara ingkang sepisan. Pambayonging penganten putri saking Sasana Busana. Kakanthi lenggahing Sasana Rinengga. Ya Sasana Bodrasa kang winangun suci. Selajengipun bidaling duta pamethuk penganten kagung saking papan palareman kakang dilumarap madyaning sasana pahargyan kalajengaken atur pangandika pasrah
soho panampining penganten kagung. Dungkap toto coro ingkang onggo tigo. Adat linanggung wisudan, dau panggihipun penganten sekalian. Purno toto coro posor panggih, adat widiwidono popo timbang, kacar kucur asok guna goyo, kaprah binastan toto coro kerubungan jangkep. Kalat senyaken, hanga turi rawuhipun besan sekalian. Ingkang tahsih semeni wonten ing wisma pangrantu. Daya-daya dipun atur melbay madyaning sasana pargian. Tuturi kadang besan Sutresna. Mudha-mudhi karang taruna padhekahan kauman nang sri kebak kramat. Keparing melbay madyaning sasana pargian. Saperlu ngaturaken tandha Tresna taliyasih. Miras pantes ngaturaken salam kabagian. Katur matur sinubagya pengantin sarimbit. Sinaratan tangkep asto manunggaling rasa. Rumuntun toto coro subo sito. Pengantin sekalian, keparing ngaturaken sungkem pangebek dini pemering romo ibu kalih-kalihpun. Winastan toto coro sungkeman. Tumuli atur pembagiambalan sarto panuhun. Saking pamengku kaji sekalian katur dhumateng para tamu sinedahan. Purnatur panuhun poto pakurmatan dalah poto pangeston. Saing warga pisan Sutresna. Menapa dini saing warga ingkang hamengku kati. Dini minangka tengoro purnani kaji pargan ing siang kalengger. Bilih pengantin sarimbit sampun kepareng kakanthi jengkar. Saking satu palenggan. Kadiri akan romo ibu kali-kali pun tumuju duaraning wis pembargian. Saperlu nguntapaken kunduripun para tamu ngiras pantes nyuwun tambahing donga pangestu. Makatur saha semanten megah pratelan urutaning tata cara upacara pargian wisudan penganten ing siang menika bilih boten wonten ewah-ewahan. Wilujeng siang, wilujeng telegan. So wilujeng pepanggian sinambi midhangetaken swamirsani atur lelipur saking para kadang campur sari lasada biking saking padekan kenteng kebak jumantono karanganyar pangarso dimas lasa samudra nuwun.
sagung tamu kakung putri ingkang winantuing pakurmatan. Wahyani mongso kalawus dumugi tumapaing tata cara parigyan ing siyang kalenggen. Kawengku binekten Bapak Sunarto dala Ibu Saminem. Nenggi tata cara ingkang sepisan. Pamboyonging penganten putri saking Sasana Busana. Kakandhi lenggah ing Sasana Rinengga. Ya Sasana Badra Yasa. Katur binekten Bapak Sunarto dala Ibu Saminem sumangga. Keparenga jengkar saking sasana palenggen. Dherekaken tindakipun penganten putri naning ayu Trinurajana kakandhi lenggah ing sasana Rinengga. Ibu pangrengga pangadiposoro penganten wingking saking Sakila Wedding Organizer. Wingking saking parikan cangaan Karanganyar. Binekten Ibu Muri keparenga suka maranata murih gancaring lampah. Kinarya hambiwaldha lampahing tata cara. Ketawang mijil wigaring tias pelok enem larasipun mugi kaaturaken semoga. Tata sing ratri gumanti rahino. Jumaduling Hyang Pratangga Pati Yosang Hyang Bagaskara. Yosang Hyang Surya. Saking pangwetan angu-angu aning kediting Cakrawala ndedel wiyati madangi saindenging jagat raya. Senadyanto kalingan mega lan gunung-gunung parandene sunare hanelai sagung dumati sumamburat cahyane hanelai padhekahan kauman nang Sri Kebak Kramat Karanganyar tuh pada kaning kang ayom ayom tentrem gemah ripah loh jinawi indah asri sarwi bahiro wengguning desa sinung delanggung ing saben lurung kawuryan sedaya pawisman samyo hamengkulatar tan kantun jinangkepan petetan kayata dene melati lan mawar gandane arum amrik angambar-ambar sapinggiripun kebon pinatut runtut pinager sela perboto katingal naratas binelah wanguning gapura sinaratan sasmito sinaratan sasmito aksoro Jawa merih asesanti katraning projo woing merdiko tulus raharjo gantyo kang winursito tinon saking mandrowo samana penganten putri wusbinoyong mijil saking tepas wangi bali asri Sasana Busana yo Sasana mayang arum jinampangan dening Rama dala ibu
kahayap dening para keluarga. Hanga kebusono hangim bobusanan ning prameswari noto. Katon pating galop biara pating panjurat kapanduk sunaring pandam ingkang hangrenggani sasonwati. Melok ing wadono sumuna gilar-gilar pindo kencono binabar. Sunaring netro anda marakanginan. Wawageng pranojo sing set kepatet ing ageman. Yaya cengkir kating pindingit. Dasar wanudya sulista ing warno. Sinembuh busono gagrak suro karoto. Rikmo ngemak ngembang bagong andanan dari nenggo gelung. Ladi jinggolir sekar tanjung jonggo manglung karenggo kalung. Tungkak bunder potor sinandung. Delamaan ngamparan kadung. Amu cangkanginan dari rolaksor penganten putri. Membat matio lu minggahing wari. Tregel-tregel asemu jinjit saja ajingkat. Malah agawi geger kang samyo humiat. Semboto witak dotan magi sakoro-koro. Saman penganten putri wis prapteng huyan kang sinetio. Sinas metan gaing sasono rininggo. Kinebutan ponang patasa kembaran sumrik gandani ruang-ruang mangambar lir panjaran sari. Sini ke kang kinucap. Aduh kudo pangroncono mapan iku yo sejatine urip kalajengaken bidaling duta pamethuk penganten kakung binaragan Bopo Gunawan sekalian kadiri akan pangemban kembar mayang katindakan Bopo Totok sekalian sumongo lon-lonan boyong kembar mayang tumuli mapak rawuhipun penganten kakung Niki Bagus Agus Suparjanto kakadil marap matyaning sasono pargian tumatiku soko henu heneng heninging cipto singang sono ing tawang toang prajaku sinebut puro kencono kang saranco kablebeting rajek wesi
sigro jumangkah sang pangarsane lampah nenggih duto pamedhok penganten kakung katindakan binekten bopo gunawan sekalian saya minangka pangarsa kang wis lebda salewiring budi tanggap ing sasmito lantip ing panggraita susilo hanuraga Estining driya hamung minta nugraning Gusti Kang Akarya Loka. Genya hamboyong puspita dikalpataru Dewandaru. Sinebut kembar mayang. Manggih yuwana tan ana pringgo bayaning marga. Genya lumaksana kadhirikaken pangemban puspita dikalpataru Dewandaru. Pinaragan panjenengan Bapak Toto sekalian. Samono lakune wis prapting sasana palerman. Doyodangan di penganten kakung lumarap madyaning sasana paregian. Kadya ginelak ungling gongso kang minangka kurmat. Samono sang duto pamedhok penganten kagung wis prapting sasana palerman. Samono penganten kakung nenggi Bagus Agus Suparjanto wis kakarya malbeng madyaning sasana paregian bebasan sak gebyaring tatit wis prapting madyaning sasana paregian giya kandhek tindak ira wong agung kang pindho narindra Sagung tamu kakung putri ingkang satuhu luhuring budi. Urmuntun tata cara salajengipun nggih paparing pangandika pasrah saha panampining penganten kakung. Atur pangandika pasrah nedya kangendikaken binekten Bapa Mulyono minangka pangarsane lampah panekari penganten kakung. Jumenengipun Bapa Mulyono kasumbuling wuri Bapa Yono dalah Bapa Parnoto. Tumuli panampi pangandika pasrah nedya katoraken binekten Bapa Bayan nenggih Bapa Tito Risdi sarjana pendidikan jumenengipun Pak Bayan kasumbuling wuri Bapa Lilik dalah Bapa Joko Sarwo para sesepuh para bini sepuh ingkang saduhu sampun lebda ing pitutur pono ing pamawas ingkang pantes pinundi so pantes kinabekten langkung-langkung panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu Saminem ingkang satuhu kinurmatan sumrambahipun dumateng para lenggah para tamu kagung miwah putri ingkang tansah winantu sagunging pakurmatan saderengipun kula ngaturaken menggah pisuan kula sak pangombyong boten wonten kendhatipun sumangga wonten pepanggihan siang punika. Kula panjenengan sami tansah ngaturaken raos puji dalasan syukur wonten pangayunaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Inggih awit sedaya rahmatipun, hidayahipun, ugi niyahipun para lenggah, para tamu saged rawuh. Nuhun napa ing dados atur saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu Saminem. Inggih awit pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kuwaos.
sowan kula sak pangombyong dumugining dalem pawiwahan mriku kanthi manggih kawulujengan boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun ngaturaken temanten kakung pun Bagus Agus Suparjianto putra kakungipun Bapak Parti sekalian Ibu Samiyati tebih saking Kelipan RT sekawan RW 7 Kelurahan Gayam Dompo Kecamatan Kabupaten Karanganyar mugi mangke saged kepanggihaken nut satataning adat Widiwidono ingkang tasih lumampah wonten tlatah kampung mriki. Ingkang salajengipun ugi ngaturaken ageng panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu Saminem ingkang sampun kepareng ijab kabulaken putra temanten kekalih kirang langkung jam pitu enjang kala wae pitu enjang wonten ing kauman RT setunggal RW sedoso nang Sri Kebak Karamat Karanganyar. Ingkang salajengipun nyuwun tambahing donga pamuji mugi laksitaning panggihing upacara temanten wiwitan dumugining pungkasaning mangke tansah manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun mbok bilih pahargyan ing kalenggan siang punika mangke sampun kepareng paripurna kula sak pangombyong badhe lumengser nyuwun pamit nyuwun tambahing donga pamuji mugil dumugining dalem suwang-suwang mangke kanthi manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal punapa. Mekaten atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Parti sekalian Ibu Samiyati lumantar kula mbok bilih anggen kula matur kalebet sowan kula sak pangombyong kathah sanget kekirangan saha kekilangan kula nyuwun pangapunten ingkang ageng panutup ngatur billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun. Usparpurno paparing pangandika pasrah ingkang sampun katuraken binekten Bapak Mulyono tumuli katampi kanthi bingahing manah binekten malina mayah dihilau falah mudilalah wa mayyudri falah hadialah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rusulu Allahumma sholli ala muhammad wa ala ali muhammad Robbi sohri sodri wa yasir li amri wah lul udata milisani ya kau kauli ama batu katentreman kawilujengan miwah karahiyon mugi tansah hang liputono wonten madyaning parjan ing wanci siang menika nuwun Bapa Waluya minangka sulih sarira saha talengatur saking panjenengan Bapa Parti dalasan Ibu Sri Samiyati ingkang pidalem wonten ing dukuh Kelipan RT setunggal RW sekawan Gayam Dompo Kecamatan Karanganyar Kabupaten Karanganyar ingkang tansah kula bekteni mugi wonten keparengipun ing ngriki kula mongko sulatur saking panjenengan Bapa Sunarto dalasan Ibu Saminem ingkang pilenggah wonten ing dukuh kauman RT setunggal RW sedoso nang Sri Kecamatan Kebak Kramat Tunggil Kabupaten Karanganyar Tentram ingkang saperlu hananggepi menawi dados pan ing pambeng Bapa Waluya ingkang tansah kula bekteni aturipun Bapa Sunarto sekalian ingkang sepisan ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sak pangombyong ingkang sampun kepareng handherekaken saha nganti penganten kakung Bagus Suparjianto saking papan Palerman tumuju wonten ing madyaning barjan ngriki kanthi manggih rahayu wilujeng kalis ing rubedaning lampah. Selajengipun Bapa Sunarto sekalian hanampi salam
kalujengan saking panjenengan Bapa Pardi sekalian. Ugi mboten kata lumpen salam taklim saking panjenengan Bapa Sunarto dalasan Ibu Saminem. Mugi tansah katur dumateng Bapa Pardi sekalian minggahipun dumateng para keluarganipun kanthi pandonga rahayu tanpa raridu. Dene atur salajengipun anggenipun panjenengan hamasrahaken pengantin kakung Bagus Agus Suparjianto. Putra kakungipun Bapa Pardi dalasan Ibu Sri Samyati. Kula tampi kanthi tangan kalih ing mangke badhe kapanggihaken kalian Roro Ayu Tri Nurjana. Putra pawestrinipun Bapa Sunarto dalasan Ibu Saminem. Pengantren kalih ugi sampun pikantuk serat pikukuing palakrama inggih awit sampun kaijab kabulaken kala wau dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 mapan wonten ing Wisma Barjan niki. Alhamdulillah sedaya manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Dene salajengipun pengantren kalih badhe pun panggihaken nut satataning adat Widi Widono ingkang tasih mekar ngrembaka wonten ing padhekahan kauman mriki kanthi menika panjenengan sak pangombyong dipun suwuni donga pangestunipun mugi-mugi tata cara pangging penganten mangke saged kalampahan kanthi manggih wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa reridu. Sumrambahipun dumateng penganten sekalian. Mugi-mugi anggenipun lumebet wonten ing bebrayan agung tansah pikantuk pinayungan sipun Gusti ingkang Maha Agung. Sedaya ginayuh saged jumbo sedaya ingkang dipun jongko tansah sumadyo cinelakna ing sukarna tinebihna ing godha rencana lan fa insyaallah saged bangun bale wisma kanthi sakinah mawaddah warohmah lan mugi-mugi enggal pinaringan putra ingkang soleh menapa dene soleha. Amin. Bapa Waluyo ingkang tansah kula bekteni aturipun Bapa Sunarto salajengipun ambuk pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sak pangombyong kirang nuju prana Bapa Sunarto sekalian nyuwun agunging samudra sih pangapunten. Lan ambuk bilih sasampunipun tata cara pahargyan ing wanci siang menika sampun kepareng paripurna. Kathah atur kula ingkang kalantur saha basa ingkang boten pakra ingkang boten damel renaning penggalih panjenengan kula pribadi nyuwun diagung samudra sih pangapunten. Kula kateni asanti rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Akhir kalam wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sumbata witakdotan manggih robetane lampah. Babaring pangan dika pasrah saha panampining penganten kagung. Dungkap tata cara ingkang angka 3. Adat linanggung wisudan dawuh panggihipun penganten sekalian. Nedya kapanggihaken binekten pujaka panggenengipun Bapa Cipto Suwarno. Katur binekten Bapa Surono dalah Bapa Kasno. Mugi keparenga nyamaptakaken uba rampe pirantos panggih tumuju sasana ingkang sampun piniji. Katur pangemban kembar mayang ingkang kepiring-kiring. Keparenga lumebet nderekaken penganten putri tumuju sasana panggih. Tan kantun Ibu pangaruga pangadiposor penganten wingking saking Sakila. Padhekan cangaan kareng anyar keparenga suka pranata murih kancaring lampah. Sepisan malih tambahing donga pangestu mugi tansah katedhakno. Satemah wisudan panggihipun penganten sekalian tansah manggi ing kazuwanan. Lagu panggih gagrak Surakarta hadiningrat. Lamun to cinondro kadya candraka kang lelumban ing warih. Thank you.
suh saking Sukerto sung pepuji ngarsaning Hyang Pamurbo sumeleh pangging laku pangging kang utomo samono penganten sekalian kyo apa kutinggal tumulus kepareng apa balang gantal kang awujud suruh matemu rosi ingkang tinang sulan menang lawi awarno sito senajan beneh lumah kalawan kurepe nanging manunggal rasa samongso ginigitan probito ginulung ginubet ing lawi awarno sito yo talining asmoro pinaringan tirta wening dening pujangga agung binekten bapa Cipto Suwarno mengku pralambita muga sabarang pakarti kang arsa linambahan linambaran wening penggalih sarta meneping kalebu satemah hayu hayem hangayomi Riri sarata palawan uting ranu terus ing karsani rodin ing kanyut ingyawit senugraning Gusti kang murbeng dumadi sarta pikantuk tambah ing donga pangestu panjenengan para tamu kaku sarta putri wisudan pangipun pengantin sekalian tansah manggih ing kawilujengan kalajeng tata cara kacar kucur asok gunakaya ibu pangrega pangadibusara pengantin wiking sakila kasuwun pranata murih gancaring lampah ladrang pangkur penganten anyar so kapur wakan toto toro bobo timbang saking toto toro kacar kucur asok gunakaya ibu Durias amung kasumanggaaken
sinarengan lumadening tata cara krobongan cangkep ingkang kapratusaken dening Ibu Pangrengo Pangadibusana Penganten wingking sakila wedding organizer Cangkean Karanganyar. Tanggap ing sasmito sang duta pamethuk kadang Bisan Sutresna. Binekten Bapak Tarwanto sekalian. Mugi pareng ngajengkar sakisana palenggen. Hangaturi rawuhipun Bisan Sutresna. Kakandya malebeng madyaning sasana pargiyan. Sungkurmat rawuhipun Bisan sakadang. Lancaran mari kangen saking para kadang campursari Lasada. Agung tamu kakung putri ingkang winantu yang pakurmatan. Tut uri kadang Bisan Sutresna. Alok saking sanjawining parigyan nenggi poro kadang mudo mudi karang taruna. Padhekahan kauman nang sri kebak kramat.
keparinguh malebeng madyaning sasana parikyan saperlu ngaturaken tondo terus notaliasih ngiras pantes ngaturaken salam kabagian katur matur bagi penganten sarimbit sinaratan tangkep asto manunggaling rasa tetuanggane kadangkane man Roko Mas Roni keparinguh hangan di para kadang malebeng madyaning sasana parikyan.
Tamu kagung putri ingkang winanteng pakurmatan. Rumuntun tata cara salajengipun nggih tata cara suba sito. Pengantin sekalian kepareng ngaturaken sungkem pangabektinipun Rama Ibu kali-kalipun. Winastan tata cara sungkeman. Dinekten bapa ngadina mugi keparinga hanyaket ungyaning pengantin kagung. Saperlu hang lolos wangkingan agemanipun pengantin kagung. Ibu juru rias kasuwun maranata madining tata cara pangabekten murih gancaring lampah. Kinaryo hamiwaldo lampahing tata cara. Ketawang pamuji slendro menyuro larasipun mugi kaaturaken. Semoga. Mereh kasempatan sedyanipun jumangkah lon lumaksono. Pengantin kagung hangadhe ingkang garwa lumarap ngabiyantara mring arsa para pinundhi. Manggana pangudya semarang Indra bilih kawedharing lisan. Rama miwah ibu ing siang kalenggan menika kula ngaturaken sungkem bekti katur panjenengan Rama ibu. Kula kekalih nyuwun pangestu. Mugi anggen kula jejodhoan tansah pinanggih rahayu wilujeng. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun Rama ibu. Ger anakku penganten sakloron, sliramu sungkem marang wong tua tak tompo kanthi lega-legane atiku yongger. Ora lewat aku dadi wong tua, uga nyuwun pangestu marang para tamu tumrap sliramu ngger. Kasinggihan Rama ibu, bekti kula katur panjenengan. Kula dereng saged asumpi wales jumbuh kalian kekudangan panjenengan Rama ibu. Malan dadosaken cuwaning penggalih panjenengan. Ojo gampang kendih kalawan ombak osi ing kahanan. Kanthi awaton madep mantep lahir kelawan batin yongger. Ya mung ngelingi Rama lan ibu marang sira sakloro. Anggonmu mangun keluarga lambarana rasa tresna lahir lan batinmu yongger. Ana rembug padha dirembug, aja grusa-grusu tundane mundak kesuru. Ojo gumampang mundak ketunjang-tunjang, balik sing prasojo dimen mulyo, sing waspodo dimen raharajo yongger, sarto sing ati-ati dimen ora nemu bilai.
mung semene pitur kumarang sira sakloron. Muga winantuwa kabagyan ing sadawane brayan mungkir. Duka-duka digawa ngati-ati aja kong sikere. Sagung tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan. Tumuli toto toro selajengipun nggih atur perbagi ambalan sarata panuwun. Saking pamenggu kaje sekalian katur dumateng para tamu sinedahan. Nedya katuraken binekten Bapak Lurah nggih Bapak Wiyono sarjana hukum. Jumenengipun Pak Lurah kasumbuling wuri binekten Bapak Sujatra dalah Bapak Sugiman.
mobil sampun samtoyra samudayani pun kasempatan yang setio rahayu yang lampah kula aturaken. Sungkurmat jengkaripun Pak Lurah Serpek Mataraman diatur keco. Poro bedi sepuh, poro sepuh, ingkang hanggung mastuti, dumateng baboyan ingkang utaman, ingkang pantas punundi. Poro tamu sinedhan kakung saputri, ingkang satuhu kinurmatan. Keparungane meniki kula nigas wacana, gempil kamardikan penyan sawetawis wekdal, karana kula piniji. Dening panjenengan ingkang hamba gugati pun Bapak Sunarto sekalian Ibu Saminem kinan nganturaken wudharing gonta babane sedya raos ebah bingahing manah wigatos ing gati wonten ing pahargyan siang menika kanthi purwakane ngatur langung rumiyin kula dherekaken tansah munjaken raos syukur wonten ngaso dalem Gusti ingkang Maha Agung. Awece filoso miwah balukah ingkang rumentah dumateng kula njenengan sami. Satemengah saged makempal. Wonten ing papan menika kanthi manggih kawilijengan. Mboten wonten alangan setunggal menapa. Para tamu sinedhan kakung saputri. Madyan ing pahargyan ing wanci siang menika. Panjenengan Bapak Sunarto sekalian. Kepareng netepi dharmane yang sepuh. Ngentas pitulus. Margaya putra putrinipun ingkang sesilih pun Roro Trinurjana. Ingkang sampun kepareng jinatukrami dinipun Bagus Agus Suparjianto putra kakung saking Bapak Pati Ibu Sri Samiyati. Ingkang midhalem wonten ing Kelipan RT setunggal RW sekawan Gayam Dombo Karanganyar Kabupaten Karanganyar. Sedaya kalalu tansah manggih kawulijengan mboten wonten alangan setunggal menapa. Para tamu sinedhan kalep sepakung saputri. Kalisenani pahargyan ing wanci siang menika leliru saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Para tamu sinedhan kagung saputri. Panjenengan Bapak Sunarto sekalian nglenggono budidayanipun manusa menika kirang sampurna. Ambo boleh angin nampi kerawan penjeniskan kirang dedesaken syukurani manah mugi diagung bangsami semantun ki dumateng kadang pramuladi ingkang pareng hanawung krido kirang subuh sito mugi penjen sedaya paring samudra bangsami para tamu sinedhan kakung saputri mekaten atur saking kula minangka taling atur saking Bapak Sunarto sekalian. Ambo bilih wonten kelintah kelintun, lintunipun nyuwun agunging samudra bangsami. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi Wos paripurna mega atur merbagi ambalan sarta panuwun
katulaken binekten Bapak Lurah nenggih Bapak Wiono sarjana hukum. Ugi Pak Lurah sekalian wis paring murwakani poto pakurmatan perangan ingkang sepisan. Tumuli kinaryo hamil terus panyendu. Poto pakurmatan kalajengaken binekten Bapak Carik nenggih Bapak Catur Pasuki sekalian. Kasuwun tampaing donga pangestu. Hanya ke pengantar sarimbit lumantar poto sarengan. Tan kantun Pak Bayan sekalian, binekten Bapak Tito Risdi, sarjana pendidikan sekalian. Kalajengaken poto pakurmatan adalah poto pangestun saking keluarga Pisan Sutresno. Nenggih keluarga geng Bapak Paradidala Ibu Sri Samyati. Beking saking Kelipan Gayam Dompo Karanganyar. Pangarsani lampah binekten Bapak Mulyono sekalian. Kasuwun mangarsani poto pakurmatan saking keluarga Pisan sekalian. Ing samangke lir gumanti setunggal boga setunggal keluarga ageng Pisan Sutresno. Ugi kasuwun tambahing donga pangestu Sangaan Karanganyar. Bilih rias pengantin dekorasi sound system sedoyo menika komplet manipun Sakila Wedding Organizer. Dipun sengkuyung kalian Kansa Multimedia Gambari Cetro Ora Gawe Gelo. Tan kantun Audio Profesional Sound System WK Audio Profesional Wiking saking Karanganyar Melian Palur Ojo Laban. Ugi sengkuyung para kadang pangarsa Roko Mas Elasa Samudra wedal katur panjenengan murih regeng gayenging swasana. Semoga Billahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tasih semangat. Rabbi srohli sadri riwayasirli amri wahlul uqdatam dalam milisani yafqahu qauli wa ala alihi washabi amma ba'du. Arum kono ing luhuring budaya marasudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Para priagung, para sesepuh saha para pinisepuh ingkang satuhu kula bekteni sarta ingkang sinuyudan dening para pabrayan. Para tamu kakung sarta putri ingkang winantu ing sagung pakurmatan sumrambahipun para kadang Sutresna pametri budaya adi luhung. Langkung-langkung barayogung wonten ing kauman RT setunggal RW sedasa nang Sri Kebak Kramat ingkang winengku ing Karahayon. Sak saburipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih kanthi wilujeng sumangga. Tansah kula dherekaken munjukaken raos puja, puji dalasan syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit nugraha ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged hamba bar swasana, tentrem lahir lan batin katitik. Wonten ing kalenggan siang menika panjenengan sedaya saged makempal manunggal nyawiji silaturahim kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Nuwun dawuh ingkang kinurmatan Bapak Sunarto Ibu Sanminem. Wonten ing adicara gelar pahargyan un inggih Retnaning Ayu Tri Nurjana ingkang sampun sembodo jinatukrami dening Bagus Suparjianto putra Jalutanaya saking panjenenganipun Bapak Pardi Ibu Samyati. Ing ambi dalem wonten laladan Kelipan Gayam Dompo Karanganyar. Mugi-mugi samangke purwa madya ngantos wusana saged kalampan kanthi wilujeng nere ing sambi kala. Nggih, para tamu kakung sarta putri kang winantu ing sagung pakurmatan sampun suwan ngabiyantara kula sakadang-kadang kinasih pametri budaya campur sari ningkes
La Sada Music. Saking laladan kenteng kebak Jumantono Karanganyaran. Yang sama ini saya perlu pada caos pelipur lumantar langgam-langgam tetembangan ini kan jembuh kali suasono. Menika sampun suan cacah triwit duati. Nah, semoga yang sama ini kalau sebat saged jumeneng. Ika sebisan suan ibu Mbak Nani bicil saking tebih Sragen. Nah, Mbak Nani. Oleh kasundul swanipun Mbak Natasha. Nah, saking laladan Jaten Karanganyar. Jumeneng wong ayu. Nah, ingat kau puasan mereka ada Mbak Ria Divano. Tebih saking laladan Solo Baru. Jan Solo Baru tekan kene. Derek pitepengan Bapak Ibu, kula Lasa Samudra. Nah, micil saking laladan kenteng kebak Jumantono. Menika pangarsa campur saringes Lasada Musik. Nah, kula saking laladan Jumantono, mbok bilih wonten ngriki ingkang dereng kenal Pak Camat Jumantono nggih kula niki. Wargane. Cik nom boyo cik dadi camat nah, calon mawon terus buting samangi godhekipun para kadang-kadang La Sada Music nah, ada ala artisnya La Sada. Tamu terus bunyi gude ibu nurah kadang-kadang kinasi La Sada Musik ada Al Arti Salam Pambuko La Sada Musik katur so.
salam pamungkas saking kadang-kadang kinasih pamateri budaya la sada musik. Matur nuwun kadang kula Bapak Pambiworo wedal ingkang sampun dipun ataraken dumateng kula sak kanca. Menika dwija kula. Menika nderek gladen Bapak. Dwija apa lho padha siswane kok ya. Alah menika dwija kula leres. Menika kula ten mriki nembe sepisan menika biasanipun wonten Ladan Tasik Madu bagian wetan. Menika wonten Lawu Putih. Kula sak kadang-kadang kinasih la sada nyuwun pangapunten ingkang tanpa bepindhan. Lan nggih ing siang kalenggahan makaryo sesangan WK Audio Sound System mijil saking Melian Palur ugi sinengkuyung Kansa Mas. Nah, Kansa Multimedia menika gambare cerah regane murah dasar wijang ora larang tur kenek dinyang. Nah, menika paket saking New Shakila WK Audio Sound System menika suarane nggih bening Pak nggih. Nah, suarane bening kepenak ning kuping regane miring tur kenek dimendring lho. Inra WK apa ya enak, Lazada, diskon 50%. Kalau mereka mau nggak, COD ceritanya niku. Dikari marani segenah niku. Matur nuwun, Bapak Sunarto nggih. Menika suguhan, kula sakadang-kadang Lazada, pasugatane pun komplit. Delalah kula dugi teng pondokan, kacange, jenange, dintake sing girong niku. Delalah, delalah teng sandik TV, putih-putih tak kira kacang atom teng toples mbok tak kletak kapur barus. Ibu Darsi iki jan piyayine senengane gembujeng. Kangge miyak spining swasana, monggo Mbak Nani jumeneng wong ayu. Menika saking Laladan Sragen Nasri. Wilujeng siang Mbak Yunani. Dos bundi menika saking Sragen wonten nang Sri menika. Nggih. Tapi mboten jenengan. Mboten pun biasa. Pun biasa. Pun biasa. Oh, Sragen Mbak Kramat wis serak. Oh, malah cedak. Cerak. Oh, alah. Menika Juwantono mriku. Nggih. Ngaturaken uluk salam rumiyin kagem para tamu kang kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok mendel, Mas? Sepisan mele menika dereng nembe medal pasugatan ya. Napa luwe Bu? Kok mboten dijawab salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pengajian. Ya pengajian. Ya ora kok ngono. Bapak penak uluk salam mesti pengajian. Ya mamah dede. Mereka Mbak Nani pada ngatur menopo yang kan jembo kali suasono ya sinambi ngerapi pasugatan yang kan sampun samapto katur tamu yang kan kinurmatan. Nyewon enam mas, mas gondrong. Suara padok malih rambutnya gondrong ya Mbak ya. Ayo, mau rodo error mau. Ya dimaklumi, kawan tenan nyewon enam. Mingkar minggu ring ang Koro Akarono Karnan Marti Siwi Sinawong resmining kita sinupo sinungkarto breh kretarto
karotining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji alhamdulillah menik plong gimana kok dawah menapa Mbak Ayu loro ati loro ya Mas loro ati loro oke okay, siap pisan we lorone ra umum iki lagi loro ati yo pisanmu kok dereng Mbak dereng nate kelaran alhamdulillah menika ojo Mas tambane angel. Angel, tambane apa nek ngerti ngono Mbak Yunani? Hah? Tambane apa? Gak enek. Ora enek. Lah. Tambane jare COD. Ah, COD. COD iki samare to. Plong nggih Pak nggih, mawi sampun kelampahane. Semoga co loro ati loro, katur. Buka celuk. Oke. Okay. Kurang apa aku iki dadi wong piye? Ngopo aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati natu wis ra bisa ditambani mripati iki wis ra bisa Lasada musik wonten BK Audio Sound System kan sambung di media shooting HD aku ingin kau netrasno
serapi soti tambani. Bola Bali menggawe gelaning rasa rasa tresno asliramu rabi sonjoko sesuwun enggalo paringo ele lakon lor ati lurus sampun katur. Tak kira nek jek kurang harus nendi neh. Ayo nyandi lho. Mbak Natasha yo. Artis ingkang saking Laladan Jaten Karanganyar. Wonten Mbak Ayu Natasha. Ya sak crit ya Mbak ya. Wonge gedene sakmene ya mak crit wis. Cedel tenan wis ora apa-apa. Lae, nggih Mas, lajeng siang. Lajeng siang Mbak Yu menika ngaturaken uluk salam rumiyin katur para tamu kang winatu ing pakurmatan. Nggih, sedherepun dalem kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lajeng siang nggih Pak Bu. Siang. Nggih, lajeng siang. Nggih, lajeng lelanggan kanthi skeco sinambi midhangetaken kula sak rincang-rincang campur saru. Lasada COD. Menika menawi diperhatikan ya Mbak ya. Pripun wes? Jenenge aku ngelingi tata cara sungkem lho, Pak Pambiworo lho. Jenenge sungkem kok ya ngantene ya rada mbrebes-mbrebes mili. Nek aku kualik jaman aku ditemokne nganten sungkem ki malah pakku sing nangis. Lah nyapa Mas? Jenenge Pak Sungkem, aku sungkem. Ngene, Pak, kula ngaturaken sungkem nggih Pak, mboten niku to. Malah pakku nangis. Ojo nangis to Pak, malah tambah banter. Lah ngopo Mas? Jebul senangis, ora nangis piye to, jempolku mbok pidhet. Walah, jebul
jempolnya kepidut, mulanya yo nangis. Lah nggih, Mas, jenengane. Niku alhamdulillah kesempatan nestu. Nggih. Anggipun pahargyan menika pasugatan nggih komplit, dedaharan komplit, apa wae komplit. Nggih. Iwake tak etung yo enek kon 6 lho. Nggih. Iyalah ning nggon aku iwake gur telu nggih, tipis-tipis kaya dipangan malah beler. Iwake 6-6. Matur nuwun nggih Pak nggih. Wah, estu menika kesempatan estu. Menika badhe ngaturaken menapa ingkang jembuh kali swasana Mbak Ayu. Diaturke podang kuning mawon nggih. Podang kuning, oh nggih. Menika nggih. Pokoke ampun kesupen Ibu Darsi wau nyuwun gubuk asmara. Gubuk asmara. Garwanipun Ibu Darsi wau Pak sinten wau. Pokoke gubuk asmara sing gayeng. Oke. Oke, menika dipun paringi podang kuning rumiyin. Nggih. Semoga langsung cocok. Kadang-kadang pula sada music. Sesaranglah sada musik. Ayo Mas Yanto. Bagaimana Bapak Sunarto sekalian, lir gumanti semonggo, tak perwakan poroh abong rawuh sedoyo. Anggon bungkul lei, ora kroso
Natasha nggih sunggal lagon Podang Kuning. Menika mboten ngirangi tafsir ugu si Bosito miwah sarjane penggalih panjenengan sedaya. Mbok bilih saking keluarga kang gayam dompo biasane pun ingkang badhe nang semanten sinten semangga. Mbok bilih bapa? Oh nggih. Menika dereng wonten panyuwunan ugi pamundutan, terus pun kadang pambiwara kalajeng. Oke, suka pari suka lumantar. Kula sakadang, kadang la sada music. Mbak Ria, jumeneng ayu. Nah, tau selipur. Siang Kang. Ambil jeng siang Mbak Ayu. Aku lali jenengmu wae ya. Ria. Mbak Ria bola bali yo. Diwalek wae. Air. Air Ria. Heeh. Nah, menika wau pamundutan saking Ibu Darsi. Garwanipun Ibu Darsi menika Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih. Saiki nyuwune tak tungtak iki sragenan. Oh sragenan. Nah. Saiki Mas. Mosok yo sesuk yo saiki. Monggo Mas. Sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun samapta. Mengke mbok bilih saking keluarga ageng gayam dompo, ugi saking nangasri keparang badino swanten ya, kulo semangga akan. Biasanya pun sinten-sinten sakit jumeneng majeng wonten ing ajeng mriki. Semoga cocok langsung kemawon dipun paringi Gubuk Asmara. Ibu Darsi, joget Ibu Darsi. Ingkang pundi Mas? Kesupen wau. Griyane pun ingkang sisih kidul mriku. Oh kidul. Gitu. Nggih pondokan. Monggo Bu. Nom-nom. Lah nggih to. Saking pundi to, Mas? Kenteng Jumantono. Oh, Jumantono. Jumantono nggih. Kota Duren. Kota Duren. Nek nggonmu Kota Ciu apa kudu? Ora ya, Mas. Ora. Aku mong sekar pace kene to, ora sulu baru. Oh, mriki ya berarti cedhak. Heeh. Mriki usah menapa, Mbak Ayu? Ora usah apa-apa. Nek aku usah Duren. Usah utangan. Heeh. Jenenge usah wong ewuh mesti ya akeh wong butuh. Utangan. Lah nggih. Menawi badhe sowan Jumantono lah Kota Duren. Nah, menikot sakit tenggen kulo. Sok tak rono ya Mas ya. Monggo, kulo semangga akan. Iki usume lagi duren karo pete. Neng makura. Golek utangan. Golek utangan. Kota jare. Jumantono. Lah pra kota to, Pak? Ado Indomaret wae ado kota. Lagi to, Pak.
apa nek tetekane ado Indomaret jenenge desa? Iya. Oh alah. Katur semoga Mbak Ayu. Iya. Sedetan seruning hati dan penluntur sayang merah hati. Aku pun berkurung bergolerek di buku asmara. Jangan kau sangat tenggelam rasa dalam musik. Sinema yang WK audio sound system. Lajeng Mbak Yuria. Sedetan sak seruning hati datan luntur sayang merah hati. Aku kini dadi arwa merko lereng dikubur asmara. Rosuan Mbak Ayuria, menika panyuwun saking garwanipun Ibu Darsi. Mobilnya kadang sepuh kula, bawa mbiyor, kemarin badin nulis wanten. Oduet, oke, menika Mbak Nani, jumeneng wong ayu. Menika nanjak nih pambiworo handal, kondang, gantem marem semantan ibun. Kadang sepuh kula. Ngapunten nggih Pak Guru, menika kula gladen. Mumpung ketemu Mbak E kok ya. Ayo. Diaturke lagu sing lagi kaporit Ninggal Katresnan. Mau loro ati iki Ninggal Katresnan kok apa neh? Atiku tek. Iki 99% iki curhat. Lakone. Sing 1% nyanyi. Yo, Ninggal Katresnan digarap Gayeng. Lu laras para pangarap pangkom biyong saking Gayam Dompo. Bagi orang yang tidak mampu asik mau ke pesta beruang akhirnya sound system ngendi Cahayu WK sound
Syutingnya ngendi syutingnya ini? Syutingnya Kansa. Bosnya enak raya. Nangis sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Jajeng bisa kumpul kaya tuingun jaranan jaranan jarane jarane teci jaranan jaranan jarane jarane teci tau nono windono sane mung katon katon dinani wae. Alah apusi. Ha-o, ha-o, ha-e. Hoce leli baleku oke mana kempes Dengar apa pun Pak Wagyo anggota Dewan Kabupaten Karanganyar Wilson Legan sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Bebasane iki mau tegese ngerti ra? Apa? Wi purwa kanthi. Heeh. Balung nangka oleh dene beton. Mula mung katon-katon es semua. Dengar. Dong ora? Gak.
Oce leli Mbak Nani, Lasada elok. Medal katur pangsul Dimas monggo. Nek elok Pak nggih. Ah, nek elok monggo menika kata jenenge diskon 50% mbok badhe enten kang ngejengejob lah kula semanggaaken. Ah, Lasada COD. Menika Tokopedia ampun biasa, toko bagus pun Lasada pun biasa. Ah. Ki gendiane Mbak sapa iki? Mbak Natasha. Ah, ayo Mbak Natasha. Terus yang terwedal kagem kita sak konco Lasada semangge sinambi nyerantos di laksono yang kang pariporno. Mobilnya biasa nih pun yang kang badino swanten sinten pak? Betul swanten? Oh nge. Mobilnya saking sisih kidul biasa nih pun yang kang badino swanten sinten pak bu? Pula. Sinten njenengan? Ora bener ta, Mas? Dereng enten, Mbak, mboten enten. Dereng enten. Nah, tipe orang yang gumyak. Napa, Mbak? Napa bubuk? Penak banget. Nanti apa? Awan-awan yang ngejak bubuk. Ye, yeah, diparingi sesi deman mawon, ye. Sesi deman. Heeh. Ya, oke. Okay. Senenganmu. Aku ora seneng ya. Apa ya, Mas? Aku kan manten anyar padha Mbak iki, Mbak Lemas iki. Berarti player ini. Manten anyar. Hobi iki, Mas. Dadi manten iku kudu seneng pokoke. Yes. Ning aja seneng dadi manten. Iya. Yeah. Sing kirong dirungokne. Masuk, Mas. Aja ngasih konangan lho, Mas. Aye. Kesembatan, oke okay, banget mbak. Oke okay banget. Iyalah zaman gonang kue woh, jelalah ya corona. Corona. Cinta sambat ya Lasada iki. Zaman semono kan ijek nganggo cuci tangan, jaga jarak, memakai masker. Jelalah zaman semono sing jagong kabeh nggo masker. Nggo masker. Iyalah nek Gusti Allah mboten ngersakake, temu jamji jam setengah loro wis enek sing semaput. Akhirnya diundang ambulan, dikone RSUD, disep alhamdulillah negatif. Jebule semaput yang nggih masker betah mambu apa pe dhewe. Ada apa pe balik. Waalaikumsalam. Jaman corona jan aku ya gweting aku. Wis dodol sampeyan dodol es. Dodol ya ora entuk kon tutup.
Iya. Nyambut gawe yo angel. Heeh, reka sono. Pemeneh yoga-yoga iki. Nganggur. Sing ngendang tangane kiting. Mula piye, ya, Mas? Piye? Mengke adicara bathe paripurna. Oh, nggih. Kacange nyewu. Urepono kutu gede kowe tentu kone omas ano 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 apa apa senajan sasi demam mesti kan sembatan. Nggih menika adicara bare-bare purnama wedal kula sumangga dumateng kadang kula bapa pambyoro sumangga nuwun. Sagung tamu kakung putri ingkang winanto ing pakurmatan. Kinuturan sih purbaning kawasa sarta pikantuk tambahing donga pangestu panjenengan sedaya. Lampahing tata cara pacara parigyan wisudan penganten kawengku pinekten bapa Sunarto dalah ibu saminem ing siang kalengan. Purwa Madya Wusana tansah mangke ing kayuwanan. Binekten Bapak Bayan nggih Bapak Titoris di sarasana pendidikan. Mugi parenga sung sasmita dhumateng penganten sekalian. Jengkar saking sasana palenggen. Kadiri akan Rama ibu kali-kalipun tumuju duwaraning wisma parigyan. Saperlu ngontapaken kunduripun para tamu ngiras pantes nyuwun tambahing donga pangestu. Selajengipun kula pun margana prastiya jejer minangka pambiwara. Glenggana kaporo ndodo. Kirang-kirang samudayanipun sedaya lepat mugi diagung paksomo. Pungkasane ngatur kanggo kanggo trikanggo durga mendak kala sirna. Sabdo jati nutelaking paminto. Mugi tansah mangke rahayu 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 ingkang sarwa pinanggih. Jengkaring penganten sekalian tansah reruntungan candrani. Thank you.
Para tamu kagung sarta putri kang winantuni sagung pakurmatan. Bilih modal punika sampun tabuh kalih welas. Bilih kula sakadang-kadang kinasih pamateri budaya campur sari kesla sada musik kepareng badhe sigrek sawetawis, kepareng badhe ngayahi kewajiban. Nah, inggih salat duhur. Lajeng kula sakadang-kadang lasada badhe ngayahi kewajiban ingkang boten saged dipun wakilaken. Gemeniko madang rumiyin. Samangge kelajeng suka parisuka lumantar tembang-tembang lagon ingkang jumbuh kalih kawontenan. Gemiak spinning swasono, ayo Mbak Ayu Ria. Menika kang gemiak spinning swasono dipun paringi sunggal lagon Lintang Asmoro. Oke, liyane sik. Bariki Lintang Asmoro. Lah napa Mbak Ayu? Pap lu gonel lho. Kang jubuh hale swasono. Bapak dawe kangen ning ati, Mas. Kangen ning ati. Kalau sampean mah ya wis tak liyane we. Bapak Ibu nah monggo. Suwe ketemu karo Mbak Nani. Njaluk duet karo Mbak Nani. Yo nglegak. Masuk Perat Bagor. Sik ya sayang yo. Ki njaluk amu tak kei. Bocah nang lor karo Mbak Nani. Kang ngeneng ati monggo. Lagi dek malah kabeh, yoga nih. Sopo sing umat, coba. Aku ah. Kembali ke Kota Security, kangen dengan hati kantor. Yeah.
Suwanten ribun dan S2 saya, mobilnya katang kulo Bopo Pambiworo. Barang Bari Dono Suwanten, menyumbangkan suara emasnya. Sakit milih Bopo. Sabenku nyawang fotomu. Yuk. Pelok enam tabrak. Gongji. Sabenku nyawang fotomu. Nano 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 nano. Yuk. Lasada. Sekarang taruna elok ya udah kompak. Asik.
ati kok ya. Panyuwun kumring Sri Ratu. Mantar konco-konco Lasada monggo Kang Mas Lasa Samudra. Pamunten niko pikantuk secolo saking pangarsane pahargyan panggilan kepada Bapak Heru Setyanugroho. Monggo majeng kepareng badhe dene swanten menika panyuwunan ingkang amangku gati. Nggih, Bapak Heru Setyanugroho ingkang pundi? Panjenengan, Pak. Cik, derek latihan nggih, Mas nggih. Ora iso nyanyi kok diceluk. GWL, Mas. Duwete karo Mbak Nani neh ora apa-apa. Ya Mbak Nani jumeneng GWL. Engko bojo loro dienteni. Bar iki engko langsung dikasih bojo loro. Heeh. Tenang. Engko bare jam 4. Oke. GWL, garwane wong liya. Apa Mas? GWK apa? Yeah.
Ada Bu Juluru, permintaan dari Karang Taruna. Tambah air dulu ya. Gue tambah kesel dari. Bu Juluru mas. Oke. Okay. Oke, okay, orang kurang. Wala. Dari ujar saking Mbah Iroboyo. Nah, dari Mbah Sumi, Bapak Untung nyuwun sugalagong atiku lego menika pikantuk bebungah 50.000. Sejajar Nabi Muhammad mugi-mugi swarga nggih. Ingkang ngrasakaken swarga nggih ngeten iki lho. Ayo kendang. Menika saking kadang-kadang Karang Taruna ada ninggal katresnan dumes jajalan aku dan juga banyak lainnya. Menika diaturaken ninggal katresnan dulu.
bareng Mbak. Satu-satu dulu, ninggal kata senan. Bersama Mbak Natasha, nanti hatiku lega bersama Mbak Nani. Oke. Okay. Dikasih dulu coba ada, ninggal kata senan. La Sada Music, ada WK Audio Professional Sound System. Dan juga Kansa Multimedia. Menikau panyunan ingkang hamanggu gati, lagu nipo diselang-seling, seragenan dangdut, seragenan dangdut. Ah, oke. Okay. Pak Darwanto, mobilnya hanya piang mbak. Nalika
Oke, terima kasih. Amatur, thank you. Sudah menyumbangkan suara emasnya bersama La Sada Campursarnya Indonesia. Nuhani dawuh, ada permintaan dari Ibu Sumi. Nggih, Ibu Sumi, Bapak Untung. Menika ngluari ujar Mbah Iroboyo. Nyuwun sunggal lelagon Atiku Lega. Oke, dan nanti dari konco-konco Karang Taruna Tombo Kesel iki. Oke, Tombo Kesel iki Dumas Raiso dadi siji rasa Bali jajalan aku. Oke, nanti satu persatu kita haturkan tentunya bersama La Sada Campursarnya Indonesia. Ada Atiku Lega bersama Mbak Nani, artis dari Sragen. Thank you.
Okay, matur thank you Mbak Yunani. Menika saking Ibu Sumi, Bapak Ontong ujaripun sampun kalampahan. Menika nuhun dawuh saking kadang-kadang Kaniman Karang Taruna ada Raiso dadi siji rasa Bali. Okay, diaturkan satu persatu bersama Mbak Natasha. Dikasih dulu soal ada Raiso dadi siji. Tek kita Mbak penyanyi ya. Mbak penyanyi. Ya tahu roh gitu. Mbak Sela. Ah mungkin nyanyi Mbak. Kayak tahu roh ngono. Mbak Natasha dikasih Raiso dadi siji. Halo Mbak Sela. Mode. Ayo Sela sedut. Ayo kok. Tak sawang-sawang ayo penyanyi. Kok salah bubar iki. Ndak mulai soalnya. Ayo, ki fans Sela lho iki. Sela lovers iki. Sela gini. Aduh. Ya. Rasa tadi sih. Habis ini ya Sela. Jangan lupa
Sudah mas, dari Karang Taruna. Ayo Mbak Ayu artis. Gubuk Asmoro kalih Podang Kuning. Ibu-ibu. Oke. Eh nyanyi Mbak. Mbak Sela, ayo duduk. Mas-mas Karang Taruna udah nunggu loh. Ayo, duet kalih mas-mas ya loh. Igawane Karang Taruna tuh. Garwane Karang Taruna, sing ndi? Kira ayo Mbak ngatek yo. Oke, nanti habis ini diaturkan ada Gubuk Asmoro dan Podang Kuning. Nah, ini Mbak Sela mau nyanyi dulu. Nanti kita selingi satu dua seragenan, nah dangdut seragen, dangdut seragen. Nah. Mau dikasih apa Mbak Sela? Ikan dalam kolam, oke. Okay. Dikasih cowok bersama La Sada Music. Selamat
thank you ada Mbak Sela, artis cantiknya. Dari Nang Sri ya? Nang Sri? Oh itu. Permintaan dari ibu-ibu sing rewang. Ada Podang Kuning dan juga Gubuk Asmoro. Ayo Mbak Nani atau Mbak? Mbak ya. Ada mau duet? Gubuk Asmoro atau Podang Kuning? Oh. Jinan Pak? Dono Sumanten, pambudutan saya ibu-ibu yang kang rewang. Sapa kuwi, Mang? Monggo ibu-ibu, kene. Ayo. Wong request tembang ya wani joget no. Heeh, Gubuk Asmoro apa Podang Kuning sih? Kene, maju kene joget bareng-bareng. Oh, kono wae ya. Gubuk Asmoro diaturke. Mas, heeh. Oh, Gubuk Asmoro ta ora Podang Kuning? Ya Podang Kuning apa Gubuk Asmoro manut. Nggih. Mangke nggih, Mas. Yo ibu-ibu PKK disiapke gerakane senam wae, ora usah joget liyane. Gerakan senam. Oh, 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 oh
Yuk, ada nemu. Nemu Mas Jurik dan kawan-kawan dan juga Karang Taruna. Yo, Mbak Natasya yang dari Jaten. Yo, nemu. Permintaan dari Karang Taruna juga nanti ada di Sidorondo. Ya Mbak Natasya, dikasih dulu ada nemu permintaan dari Mas Jurik dan juga Karang Taruna. Satu persatu nanti dikasih nih Mas. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang watone roto. Aku takut.
berjudul Nemu. Permintaan dari ibu-ibu Karang Taruna dan juga ikang Rewang nggih. Nah, ikang Rewang tesih nuhoni pamundutan ada podang kuning. Oke, bersama Mbak Nani. Ah, Mbak Nani. Dikasih bernuansa Sragen dulu, Co. Masih banyak permintaan ada Sido Rondo Dumes rasa Bali. Dan juga ada artis cantiknya Mbak Sheila. Nah, ikang sabun ke Panang Rawuh. Bintang tamu tang? Buatan bintang tamu. Ah, oke. Okay. Kita haturkan dulu Co, ada podang kuning. Oke, satu persatu. Menika ada Sido Rondo, Taman Juruk, bareng Mbak Ria, dikasih dulu Sido Rondo, permintaan dari mas-mas Karang Taruna. Nanti juga ada bintang tamu kita, Mbak Sheila, mungkin nyanyi pokoknya, sing gayeng-gayeng. Dikasih dulu so, ada Sido Rondo, Mbak Ria. Sido ya, Rondo. Iya, ora Sido. Ora Sido. Ora tau Rondo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari mas-masnya ada yang mau nyanyi? Oke.
Okay, satu persatu. Siji-siji, nek bareng Raisa. Sidorondo dulu, cowok. Astagfirullahaladzim. Nyanyi mas. Ya, Taman Juru. Aku lu mau mentah mas. Thank you.
jogetno. Ada Dumas dan juga nanti Mas Maman ditunggu. Ada Lali Janjini dan juga Lewung Garap Gedruk. Nemen. Nge nyanyi dewe kita aja kok. Yuk coh diatur ke. Ada Dumas bersama Lasada. Masih. Oh,
Sama Mbak Ria. Dikasih permintaan dari security. Oke, okay, dikasih lali janjine habis ini. Ada nanti lewung garap gedruk nemen nanti diatur gitu. Satu persatu ini dari ponakane Mas Manten ponaane minta mas... nyanyi sendiri Ginio. Diaturkan okay, lali janjine dulu habis ini Ginio ponakane Mas Yo, Manten. Dua seragen, satu dangdut dan berikutnya dangdut terus. Kita perjumpaan kita pada lali siang hari ini jam 2 lebih permintaan. Sedikit ya. Oke. Jam 3 nanti. Jam 2 lebih sedikit. Jam 3. Perjanjian dari Mas Manten dan juga pihak dari Yo, Kamila Satya. Lali janjine dan juga ada lewong bersama Mbak Nani yang dari Sragen. Ini juragane letong. Masa juragane letong. Permintaan dari Mas Maman security. Apa sadar posisi dikasih nanti jaipongnya capek. Mas Maman, wasek. Kencane tawang mangu. Tekan magetan kono. Masuk. Janjene Yeah.
wae liyane. Kencani ngoyong-ngoyong ning tawang mangu. Ah, goncengan. Lah kowe mandeke ning 48. Masuk kulino iki. Jenjene kowe. Matur subhanuwun lali janjinya sudah diaturkan. Ah. Ponakane Mas Manten yang mau nyanyi gini yo. Ah. Nanti dan juga ada nemen Mbak yang jilbab putih. Ah. Perjumpaan kita pada malam pada siang hari ini ada gini yo, nemen terakhir ada Lewung digarap gedruk. Ah. Ada lagu yang belum kita aturkan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Meniko dari pihak tuan rumah dan juga kami selaku La Sada Musik. Ada tiga lagu menemani kita pada siang hari ini. Dikasih gini yo. Bareng Mbak Isma
Iya, nanti dari nemen Mbak yang jilbab putih ya? Monggo, Mbak. Ah, Mbak pilih duet sama Mbak. Ah, dikasih nemen, cowok. Ah. Cik. Iya, kenemenan nih san iki. Delosor tokong isar lo ya. Ya, saya ucapkan dulu selamat menempuh hidup baru untuk Mbak Lulu ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Ya, dikasih nemen. Piye, bro? Sunda mani. Oh, ya, engko tulis dicatat sih. Ooh, good night.
Oke, so ini terakhir ada Lewung dan juga Teratai. Habis itu kita mengundurkan diri. Lewung. Oke. Kendange ngaplak disawer karo Pak Security. Waktu terbatas, Bro. Ini dari pihak Campur Sari. Yang maksudnya all artisnya Lasada. Jauh
Semoga di lain kesempatan kita bisa berjumpa kembali bersama Lasada Musik. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duhun maaf.